Wis mari dislameti desane sehat sedaya. Otok-otok kunine tekek puhuk garing ngarane gaplek. Sandal kayu arane teklek, wong ayu metu bengi arane betamlek. Iku mono betamlek. Bengi iki aku oleh tanggapan lumayan meneh kene gawe bayar bang mekar. Pinara ingkang skeco mirsani karya baru mojo kerto. Aku nendelo negara kita Indonesia wong korupsi kok tambah meraja. Biyen ana sing korupsi nduk tambang timah, mari tambang timah nduk pertahanan tambang dikeruk, hutan ditebang, gak peduli dampake akibate terjadi tambang iku mula ojo sampe wong korupsi monodolor termasuk wong jahat sing dicolong nek sukses mesti dadi konglomerat tapi gak eling besok ono akibate bebas pergaulan arek lanang lan wedok senengane keluyuran muline bengi tanpa watesan seneng nonton YouTube mesti filme cabul-cabulan pamitan nang wong tuane jarene dolan wong alasane supaya tambah pengalaman tapi sing dijojok ana jerone taman nek wis mlebu kono terus praktek pacaran suwe-suwe
aku maneh. Bakul kedele bergaul kare bakul tempe. Regane piro kedele cah? Engko dadi tempe aku dodol cek enak. Dadi pirang irisan niku pergaulan sing menguntungkan. Lah pergaulan sing merugikan contone kaya kidungan kula wau. Arek lanang wedok bergaul terlalu bebas sampai wani nglanggar kesusilaan, akhirnya arek wedok bobot 5 bulan. Niku nek boten padha karepe nggih boten saged kedadean. Senajan arek lanang niku kok ngene-ngene, tapi nek arek wedoke gak ngene-ngene, ya gak ngene-ngene wae. Senajan arek wedoke ngene-ngene, tapi nek arek lanange gak ngene, ya gak ngene-ngene. Tapi nek arek lanange ngene-ngene, arek wedoke ya ngene-ngene. Ya ngene-ngenean niku wau. Niku kedadeane. Alhamdulillah niki kajate warga Sumengko. Acara setengah bumi niki mboten hura-hura. Hormat kalian sing babat desa. Menika Mbah Kamulan. Niki biyen alas gong lewang-lewung anane dadi desa enten sing babat. Mulane niki mboten hura-hura cuma hormat. Mantun dislameti desane bancaan bareng kula dongaaken perangkat sedaya warga Sumengko sedaya diparingi Gusti Allah sehat wal afiat, rezekine tambah kathah, hasil bumine tambah melimpah ruah. Allahumma amin. Yeah. Warga Sumengko nggak ketinggalan zaman, buktinya rek ayo rek aku mlaku nang punden Kamulan, rek arek rame-rame bebarengan, cah ayo cah sopo gelem melu aku nonton lotrok karya baru. Zaman saiki zaman kemajuan, model pakaian tambah gak karu-karuan. Ono rok mekrok modele kaya burungan, wong perlune kanggo ndelekno arek lanang. Ganti maneh saiki modele rok mini, nek potongane disawang paling trendy, nek digawe mlaku pancen ketoke aksi, nek digawe dodok aksi lah kok medeni. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, bareng-bareng. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Nenang kali disopete yuyu, ono ketek momotan kayu. Kat tidak perlu sing ayu, senajan elek pokok ilmu.
ngawasi esun yarika kedyani samono suni mbiyangi mula rika kudangan ning ati sekolaya ana pesisire sun welas nono wadase wedang kopi belum nongko rina bengi ya mung katon rika anake sapa iki rek gantenge kaya ngene anake apa Ambon sama ngomong serunge kadinten-entekno terot terakhir ini bulan ruwa terakhir mari ngono wis poso jek ana tanggapan cek meneh tanggapan apa? Terawih. Tanggapan terawih. Lho bagi orang Islam menjadinya terawih ini. Maksudnya ngene. Ya, ibaratnya pabrik. Awak dhewe iku mesin. Iya. Ya. Setahun kan 12 bulan. 11 bulan iku giling. Nah, iya. Sing sakulan iku brei diservis artine poso sak bulan. Iya. No. Kon poso. Ya iyalah. Bagi orang Islam kudu poso. Nah, lah kan mang teko ngene mang ya apa? Lho wong kon gedulinan. Lah masih ngono ndekno lak kene. Wong Islam. Padha wong Islam. Sesama muslim. Ketemu kudune ulo salam. Lah kon kok lapon joget? Kon gak kondo-kondo. Ngomong ulo salam ngono lah kon tak ulukno. Lho. Diulukno ngomong salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok iso kok jawab dhewe ya apa sih? Salam niku. Sing uluk salam, iku hukumnya sunnah. Tapi sing
sing jawab itu wajib. Wajib. Sing sunah ya oleh ganjaran. Sing jawab ya oleh ganjaran. Lah timbangane ganjaran kok garap anu tak garap dhewe. Lah apa ganjaran kok garap awakmu? Iku dhewe-dhewe. Salam. Salam iku ana loro. Ana apa kok iso? Ana sing wajib dijawab, ana sing gak wajib dijawab. Kok iso? Salam wajib dijawab. Contone kaya Contone. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu wajib. Wajib. Sing gak wajib dijawab ana. Apa? Imam nek jamaah salat karo makmum. Ya. Lah mosok imame Assalamualaikum warahmatullah. Makmume Waalaikumsalam. Ana gak? Ya gak ikut ke Gus. Apa? Ana lu salam gak dijawab. Apa iki? Nang kuburan. Lho, apa? Lah kan mlebu nang kuburan. Assalamualaikum sapa sing jawab? Mate-mate ngono. Lho, anggep wong ana kuburan ku mati ngono. Lho ya mate. Urip kakek mau kan kaji lho kan iku lho. Kon yo kaji lho ya. Lah ya padha goblok iki. Kon kaji aku kaji. Wong ana kuburan ku mati ngono. Ya mati. Urip. Jare sapa urip? Kon gak iso jelas ta paten wis semengko lho kanca lho. Wah, berarti ngajimu iku gak jero. Gak jero apane iki sore kok ngaji kemplung sumur kok. Maksudnya ngene, aku takon. Takono. Wong urip. Wong urip. Nek wis mati jenenge apa? Mayit. Mayite wis teko. Mayit. Mayit. Apa mayite wis disuceni? Apa maneh? Mayit. Iya. Apa mayite wis disolati? Mayit. Apa mayite wis di nang kuburan? Mayit. Apa mayite wis dipendem? Mayit. Tapi nek wis dipasang maesan. Maesan. Iku urip. Jare sapa? Lambemu aja anggar njeplake lho, Gus. Lho, kon lho. Nek wis dipendem, patok. Tumon kon takon. Mayite ndi? Wis dipendem ta? Mesti jenenge. Jenenge. Iki ta kuburane Jonet. Matamu ah. Kan disebut. Iya nyebut aja nyebut aku, Gus. Apa? Oh, sing ngeteger jarine. Iya nek akeh dagelan mate. Mate kari melu reda. Kalau tak pateni dhewe kok lho. Kari awak dhewe mungkin Iya, panjang umur. Umurku wis 28. Kon pira sih Aku 28 lah kon. 17. Kemenyek. 17 iku sweet 17. Lah ya 17, Gus. Diwale. Dadi 71. Alhamdulillah. Sweet 8 jek diparingi Gusti Allah sok nyuwara iso ngedung. Iso ngedung. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Zamane taun 99 gembul almarhum Bapak Karnoto. Iya, iku mangan ae mlebu. Nang aku saiki mbumbone nang jimbone. Yo guna yo. Kok iya dilungkas. Darah seni kok gak nurun ya, Mbak? Gak ono sing nurun belas. Mbak ya nurun amin-amin lho. Lho gak apa-apa kok ya jone saiki ndagel. Padahal biyen iku bapakne copet. Cok. Ya iku. Iku ngono. Oh, dadi nek manusa mati sing mbek hewan. Sing mbek hewan. Nah nek hewan nek urip kaya PT. Jenenge? Ya. Ayam. Ayam ya ayam. Mek siji. Nah nek mate. Nek menungso. Urip. Jenenge akeh. Iya. Ana Agus Kuprit. Ana Jonet. Ana Kasri. Ana Sukiman. Iya. Petik. Ayam ya mek ayam to. Oh gak iso nek urip. Iya. Nah nek mati akeh. Menungso nek mati? Ya mayit. Jenenge mek situ. Mayit. Iya. Nah nek kewan nek urip ya pitik. Nek ayam? Nek ayam ya akeh nek mate. Oh, contone? Contone ayam geprek. Ayam geprek. Iya. Ayam goreng. Ayam panggang. Soto ayam. Iya. Akeh kaya. Nek menungso wis itu mayit nek PT yo akeh. Molane kaya ngene iki sesepuh Mbak Kamulan. Disyukuri. Sing biyen babat desa. Contone mulane aja sampe kon nglalekno wong tuwa. Oh ya gak ta. Malam Jumat nyekar. Nang kuburane wong tuwa. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dadi malam Jumat ya kudu nyekar nang
kuburane wong tuwa. Goblok kon. Kok goblok? Malam Jumat aja nyekal nang kuburan. Nek malam Jumat wong mati mulih kabeh nang omah. Kok iso kate nyekal omah. Oh, kaji goblok. Kok iso? Lho, malam Jumat kabeh iki wong mati-mati iki mulih. Mergono ngajin dibacane Yasin. Ana pujian. Ana pujian barang mulih. Saben malam Jumat Ayo. ali kubur mulih nang omah. Lho, ngono lho kocluk. Kaji goblok mengkut. Nek ngono malam Jumat ya iku. Iya malam Jumat. Nek diganti malam Minggu ngono ya, Pak. Lho aja, Gus. Tambah gak ono ya? Tambah gak ono. Lah nang ndi ae? Budal kabeh nang kafe. Wabehmu. Waktu kalau macet budal nang kafe. Nah, ngene. Ngomong sing apik, ndungakno warga semengko. Iya. Ngomong sing apik. Ya. Iya. Man kana yu'minuna billahi wal yaumil akhir falyakul khairan auliyas mut. Konek iman karo Allah, percaya karo dina akhir. Nek gak iso ngomong apik luwe becik meneng. Lho kok meneng temen kon iki? Ngomongmu iku ngomong tapi sing apik. Jare kon meneng diolok-olok ae tok. Aku iki bingung ngrasakno kon. Kon aja bingung, Gus ngono terep sentek jek bingung ae. Lah iya mari ngono sabulan iki poso. Lho gak iso rek masih saulan prai lho, gak gopau kok omah dodol ndok. Lho, Dodol ndok, Gus. nglodrokmu iku samben. Sampeyan dodol ndok. Tapi sing penting kon Oleh kaya dodol ndok. Delane iso kok omahku. Apa? Ndoglok tok. lho tapi kon aku krungu kon jare saiki duwe objek dodol pentol. Lho, masih aku dodol pentol kok gak kalah karo obahku lagi sing gede-gede. Masih lho temenan iki tak kandhani peno yo. Masih aku dodol pentol delok anakku, Gus. Iya. Nggo sane Surabaya, Unesa. Wah, iki sing barep. Sing nomor loro Sing loro nang Malang. Wah, Unibro. iya. Kuliah. Gak apa dodol pentole. Oh ya dodol pentol. Jadi kon duwe objek loro. Ya dodol pentol, dodol ndok. Dodol ndok ya ndoglok. Ndok apa sing paling enak? Ndoke bebek. Heh? Ndoke bebek. Salah. Lho, Ndok apa sing paling enak? ndoke mertua. Apa? Ndok paling enak iku ndok dikukur. Wis dikoper iki, Gus. Kon para esuk. Oh, enak kon. Aku lho enak temenan. Mulane Gus mbahku. Tunu nang mburi lah mbah Sik Tanet. Kon niku saiki tu berdomisili di mana? Aku ta. Maksudku manggon nang endi? Goleki kon niku ci angele ngono lho. Loh, aku ta. Ono Lamongan. Ngono ya gak wara-wara. Oh, ya karek yo. Dadi kon saiki manggon nduk Lamongan. Lamongan. Nyambut gawe nduk kono. Gak. Hal apa? Rabi. Wah, dagelan rabian yo. Jadi kon nduk Lamongan iku rabi kono. Rabi. Nek ngono aku ben-ben aku tak dolen nang omahmu nang Lamongan. Lho aja. Lho apa? Aku saiki nang Jombang. Nyambut gawe Tanjung Jombang. Gak. Hal apa? Rabi. Lho, lah bojomu sing Lamongan. Tak tinggal. Apa nek? Gak enak balawas. Lho maksudmu gak enak iku ya apa? Tak mari kan jana plus itu tekanan yo. Masa bentuk kau tanggapan taripan. Masa ya jangan asem. Menen yo jangan asem. Ngono. Ben jangan asem dadi awak dhewe iso kecut ae lho. Oh, masalah Iki iku. masalah itu. Dadi saiki kon manggon ana Jombang. Lho enggak. Lho nang ndi? Mojokerto. Nyambut gawe. Gak. Hal apa? Rabi. Lah bojomu sing Jombang? Tak tinggal. Apa nek? Wah, enak seret. Lho, maksudmu peret iku ya apa? Seret iku ya apa? Masuk seret iku gone mari tak gawe dhuwit aku njaluk dhuwit lu gak oleh. Oh, dadi nek uang sudah masuk, Masuk. kon njaluk. Njaluk ge turu kok gak dikai. Lho, dadi saiki kon manggon, Nduk. Mojokerto nggo omah iki. Ono kuno biyen ono Balong Bendok. Saiki Saiki ono Sanepuri, ono Bedok ya nggone karya baru. Baru iki. Ya ben aku tak
tak dolen. Nang ndi? Nang omahmu cero bojomu sing saiki sing ya apa ngono. Aja, Gus. Lah apa? Bojoku gak ana omah. Lah nang ndi lho nek? Ono rumah sakit. Lho. Lara apa? Meteng. Oh, mari kontrol. Mulai. Lho iya. Lah apa? Kate babaran. Lah kok gak kok tunggoki? Jenengan lu kaya babaran bamet tuh larusane kuno. Lah salahe kate meteng. Lho ya apa sih arek iki rek? Wong wedok iki nek kate babaran. Nek wis wayahe uwat. Nggih, Mak, uwat nggih, Mak. Lho, uwat iku gocekan tangane wong lanang, gocekan tangane bojone, atine gedhe nek. Masih gak gocolan tangan silana, gocolan meja kate apa? Wong kon kaji aja ngurusi wong babaran. Wah, aku ngelingno. Gak ngelingno ngono. Ana endi rumah sakit endi nek? Mari tas iki ana wong Pak Agus tak pindahno Gatul. Gatul Mojokerto. Gatul Mojokerto saiki. Apa sing kok gak kok tunggo iku apa? Lah nek aku nunggu wong babaran, terus dokter teko narik biaya apa tak gawe bayar. Rasane bayar bayi, Bang Mekar gak tak bayar saiki. Oh, kendala iku mek biaya. Ya iya lah. Wajah, iki paling ngebel begenggek. Waalaikumsalam. Ya Pak, saya Gus Kuprit betul? Iya. Iya, saya temannya Mas Jonet. Dari mana Pak? Rumah sakit Gatul. Gus patenono Gus. Gus patenono. Seta, petugas lho rumah sakit koncoku yo akeh. Iya kancamu akeh tapi Gatule Mas lho. Iya bae teko koncoku. Iya Pak. Oh. Iya Pak dokter spesialis. Nggih kandungan. Nggih Pak. Nggih kula Agus Kuprit. Nggih koncone Mas Jonet kula. Aja didodono Gus, aja didodono. Nggih, wonten kabar Pak? Alhamdulillah. Iya. Bojomu we babaran. Babaran alhamdulillah yu gak tak tunggoki metu dhewe. Takono Gus. Iku lanang apa wedok cek jelas aku. Oh iya Pak. Bayinya itu laki-laki apa perempuan Pak? Lanang. Alhamdulillah Gus, tak idam-idam anak lanang takono bobote pira Gus? Waktu melahirkan itu Pak, bayinya itu beratnya berapa? Ya ngono. Hah? 12 kilo. 12 kilo. Itu bayi apa nimbang beras Gus? Gambone wong dokter ngomong ngono. Gus, takon lho, bobote 12 kilo iki lho, normal apa enggak Gus? Takon Gus, Terus sebelum normal apa itu panjangnya berapa? panjangnya berapa ya ngono Gus? Bayinya? Sak meter setengah. 1 meter setengah. Sak meter setengah. Iku bayi apa ulo? Gambone tuh wong dokter. Normal apa enggak Gus? Oh iya Pak, ini suaminya tanya Pak. Waktu melahirkan itu normal apa operasi Pak? Yang lu gak jelas Gus. Hah? Normal. Normal. Mana normal susah Gus. Alah apa nih? Bobote 12 kilo apane gak becat wonge. Terus permintaanmu apa? Iki gak dijahit barang Gus. Lho tak takon ya. Ya takoni Gus. Lah bobote sakmono ya. Ngono rene. Lah iya. Kon mang ngomong Iya. embong. Embong elek-elek. Pak, kalau beratnya 12 kilo, panjangnya 1,5 meter. Ya ngono Gus jelas. Itu kan harus dijahit ya Pak? Ya ngono Gus waran Gus dijahit. Iya net dijahit net. Lek kondo dokter waran nek jahit aja kabeh-kabeh. Aku konyang itu iki Gus. Iya Pak, ini pesennya suaminya jangan dijahit semua, nggih Pak, nggih sampai ngengei sak janggel lah. Sak janggel. Cukup banget. Sing leng ngorong-ngorong. Terus Pak, biayanya berapa semua Pak? 6 juta. Piro? 6 juta. Gak ngurus. Lho kok gak ngurus apa sih? Wis iki gak bayar. Bojomu lagi lho. Iya wis ngerti. Kon sampai gak bayar. Apa? Anakmu bojomu disanderah untuk rumah sakit gak oleh muli. Gak boleh setahun gak getun. Gak boleh 20 tahun yo gak getun. Duwe 6 juta digawe arek bayi, gak bombo.
Ngene lho menungso apa sing ngene iki? Aku iki kancamu isin aku. Oh, isin nying. Oke, Pak. Suaminya lepas tangan, enggak tanggung jawab. Saya tanggung jawab, Pak. Mohon dikirim nomor rekening, nanti saya transfer liwat bank Bumi Tak Berdaya. Ya, Pak. Bumi Tak Berdaya kuwi gak kogel. Iku bangku iku. Oke, Pak. Matur nuwun, nggih. Waalaikumsalam. Wis tak tanggung. Ya, tanggung. Isin-isin dagelan terkenal, bojone babarane gak iso mbayar. Gak apa-apa kowe bayar-bayaran juta bayaran. Iya. Aku mulai, bojoku mulai langsung kok pek. Ngene iki sujon. Ngene jenenge sujon aja ngono. Aku iki nolong kon temen. Nolong kanca ngono 6 juta bojo kok pek kok. Itu tambah susah aku. Apane? Wong bojomu Apa? anakmu sing nomor 1 lah gak ono ndase. Gak lho, wangitmu lento. Gak ndas. Wis ngono, mulane nurut resepe mbah-mbah biyen. Nurut apa? Mbah-mbah iku biyen resep contone bojoku. Gus, bojomu nek wis bobotane 8 bulan, Iya. kurang sak bulan babaran, bendina kek ana mangan welut. Oh, bungane apa Mbak Welut iki? Welut iku lak lunyu. Lunyu. Babaran mesti gangsar. Hmm. Temenan. Oh, iya. Bojoku nglarani. Iya. Oh, langsung ngene to lho. Kerucut. Gangsar metune. tapi nyekel angel. Lunyu ya. Nyekel bayine aku. Aku pengasane eling Gus. Eling apa? Nah, wong ngomong ngono aku ben dikandani mbah ya ngono. Net bae bojomu mang bobot tuwa kate nglairno gak agak lair. Sing gelem nguntali keong. Apa hubungane ben sawulan kok mangan keong lho? Sampai tek sak keranjang Gus. Agitmu. Apa sih? Keong iki lak ana omahe. Iya. Omahe lak ana wonge. Wonge nek gelem metu nek diabapi. Nek angel metu? Angel diabapi ngene. Oh. Mesti metu. Iya, aku biyen cilik aku nek dolinan keong ya. Iya. Kok angel gak Lah iya. Mesti metu. Iya. Masih ngono bojoku ya ngono. Dadi kurang sak bulan bendina kok Kan wae pangane keong ya ngono. Bareng kate nglairno kok plilat to plilit cilik. Lho temenan cu tak kandhani cu bener. Bareng plilit kate lho sik kok bali men dodok ngene. Bareng aku nek kok karepe Gus. Bareng tak delok aku ya royoan. Iya iya. Bareng mari tak aku nunggu ngarep Gus. Tak abapi Gus. Angel metu ya. Angin metu ngupum ketok ndase tok. Terus tak abapi. Langsung berwoso Gus. Oh aku dijowojok. Mulane net. Apa-apa iku persiapan. Oh, iya, iya. Jagani, gek ngono iku. Oh iya sadurunge wong wedok mang wis bobot awak dhewe kudu persiapan Mesti ngene. butuhno biaya. Oh iya walaupun jana rumah sakit yo Iya. mesti butuhno biaya. Lah wong ngene rek, kon iki kepengin duit dhuwit. Lah wong nglobrok kok embonge. Kalau lagi ku sampah ku nglombrok iki. Maksudku ku wong lanang ku nyambut gawe. Ngono lho cek duit. Kowe mangan ta durung? Durung. Kowe mangan ta durung? Dorong. Torone durung mangan. Mel aku nang depot. Waduh mangan. Delok wong mangan kok. Ya apa? Delok wong mangan. Nang jepot delok wong mangan. Ngene lho rek maksudku. Aku lak wari oleh rezeki. Oleh rezeki. Bapak mari oleh landak. Oleh landasan. Wadah. Aku lak eling nek dikonco jone tagus. Aku duwe rezeki ya gak tak pangan dhewe lah. Ya ngono. Aku diperseni Pak. Nenek aku yo persene. Pesane apa? Duit. Kon tak kei duit. Iya. Kok salah gunakno? Aku dipaidu bojo. Saru net. Oh iya. Wis ngene. Melu aku mangan. Mangan. Iya, ayo. Saiki pilin. Heeh. Mangan embong apa mangan omah? Sing enak ayo mangan lapangan. Ya apa sih, Mangan apa? Mangan embong, mangan omah. Nek mangan embong ku nang restoran. Tapi nek mangan omah secara kekeluargaan beber kelosok mangan sak keluarga. Iya wis enak ayo mangan omah ae. Ayo pilih nomor di. Iki lek omah cor-coran iki. Enak wis. Oh, maksudnya nang omahku. Ngono. Bojoku lak pinter masak. Pinter masak iya. Apa maneh situasi ngene? Iya. Kon dimasakno sego anget, Heeh. sayure sop, Sop. sate dicampuri.
dicampuri balungan. Ya balungan jare balungane pos. Maksude balungane sapi. Ojo gak iku gak tedas. Oh, gak tegas. Iya. Yang ngono jangan kunci. Ditambahi campuran Dicampur ndas. Ndas jare ndas sepur. Enak wis. nasi sepur sirek lho. Nah yo. Nasi wedhus. Ndas wedhus aja ngarep darah tinggi. Wis. Saiki ayo Mangan nang ndi? Mangan. Sidone. nang omah. Nang omah net iki net. Nang omah. Iki jam yamene. Jam yamene. Kendaraan ngompreng bawon. gak ono. Kendaraan sepi. Wis. Sing enak. Ayo numpak Jula-juli sing nyetir. tak kaseren. Ayo. Urutane sing ganteng ana ngarep. Sing ganteng ana ngarep. Ayo. Hei. Nggonmu iku lho. Kok niku ndok mburi? Uri kok nyalip bae.
jiprat gemuk kabeh, mangan besuwil kok lemu. Aku bendina weso ya kejekku. Oh nek gak gelem, mulai. Gendeng ketemu semongko mulih iku. Gus, Ya. atus ya, Gus. Aduh, Sa. Coket pompuan iki ngene. Oh, goblok lu. Kon aja nyidot ta. Kok balik-balik kate ditali. Gus, Ya. banyune bebani. Tak ciplungan, Gus. Iya. Cilik aku biyen ngono. Iya. Lah wong aku didelep lu. Mulane kon ngado. Aja nyidot. Ono kancane didelep lu. Segere rek. Banyune bening. Ciblungan rek kaya kon mang ya. Ya. Kok niku iso langsung selorop ya. Raup. Aduh, Mangan salepek kok si ade iki. kandhani jaga kesehatan. Lho. Terus Omahe tidak kali gede. Yo, ngarepe lah kali gede. Iya. Kenapa? aduh, waduh kena tunggak rek. Waduh, Keminggiran. wah, drone mustaku somwek. Sing nang atete. Apa? Aku ngicahi rek. Ngicai apa? Oh, balik. Duduk. Padha. Duduk. Pelut. Duduk. Lah apa? Jempol aku dhewe. Agus. Gogel. Iya. Aku tak seluruh ya. Seluruh kok. Bledes. Betane selorop iki. Omai cek kali. Iya. Gogel. Ya. Agus. Iya. Kok gak ketok aku arek. Aku ketok kon rek. Wong selorop iku umpamane ngono kon iku gak ketok. Tak jombol ya. Ya. Pecunu. Tak kodekan aku. Sawangan kok kalah karo loro. Apa ya? Tak silan. Lho apa rek kuning-kuning iki? Iki lho. Oh, jangkel ngono. Duduk. Apa? Wong keturun. Kepegelen niku. Jangkel. Sakit. Tak kosen. Ya. Jangkel. Turu gimana? Kau si kuning kentir. Tak kodekan. Apa? Keminggiran kena patokan. Kandhani menengah oti. Nang atete sing kerung banyune iku akeh. Kurang jero. Iya. Kejeron kena sawedine. Sik, tengah-tengah mulai. Tengah main ayo. Ayo. Nah. Tak kritis. Gus, sepurane. Iki sida mangan tak gake kon iki. Sepurane ya, Net. Aku lali. Lali ya, weh. Bojoku nang wali 5 ya, Rek. Lho, lah sing masak Lah sapa itu ya? kan sing masak. Ya wis gak mangan wis enak. Sepurane nek ngono. Sepurane. Aku tak kira Nang, katanya karo bojoku. Waduh. Nang pasar. percaya aku. Jone iki setia. Ambek bojone. Bojo. Ku ambek bojone setia. Iya. Dadi gak sida ngopi-ngopi ya. Wis situ ah. Wis berarti kon ngeterno bojomu. Iya. Setia iki. Iya. Ambek bojone kene. Apa? Kon percaya. Wah, bojone to. Wong Jone iki metu di lu wedi mek bojone. Ayo. Namae markasi. Iya. Arek iku ngeterno bojone apa Apa ngeterno bojone? Ayo didelok ae. Namae markasi. Ayo. Ayo.
ambek Jonet gak tau ana enake belas. Wong lanang penggaweane blarah. Budal ke jam 5 esuk mang pamite tuku rokok. Tangi melek wis tuku rokok. Nganti yamene gak mule-mule munggah ngono lho nang ndi lak ngono. Wong wedok iki lak ya kepingin ditunggoki ndek omah mbek wong lanang. Gak Jonet. Ocol ae. Jengkel-jengkel tak tinggal dolek dudo-dudo semengko temen. Kuwatah ha, Bu? Nggih, kula pesen 5 nggih, Bu. Nggih. Nggih, kula jengkel ndelok Jonet niki. Ganyang ati tambah suwe. Bisa bersabari ya pancet ae. Ditenono kok nek mulai ya temen gak oleh ampun kon musuh aku. Wong aku wong wedok meneng dige dulinan. Munggo ngono lho ya lerenan ndi ae nganti yamene gak mule-mule. Luron. Teng Samalaya. Dolek napa? Togel. Gak oleh. Nggih, temen mari ngene pokoke mulih, Mbok. Wah, tak unyit ngene temen. Wong aku kok. Mari golek maneh. Gak kurang duda-duda semongko. Bala lah Jarno. Cek mblarah ae gak mule. Takon ndi ae. Waya. Tuku rokok eceran ae dipamer-pamerno wong semengko. Didumi panitia. Iya nek gak didumi panitia ya gak iso ngrokok kon. Bojone dikon-kon. Tekon ndi ae gak mule-mule. Teko Krenseng. Golek apa nang Krengseng? Apa? Lah iku mang golek apa nang Krengseng? Sing ngomong Krenseng sapa? Kon iki aja gereng. Wong kok gendine wong jare ngono. Kersolo iki aku. Ya yo masare mangan jare ngono. Ngomong ambek wong wedok aja katik guyang-guyu. Guyu matamu. Wong ngono wong nangis sering guyu. Alayu temen aku ngersolo aku. Selamat tuku bandeng 2 kilo iki dibuetek tuwas ayem aku. Mari digoreng ambune rek gurihe. Koyahe mangan tetap bandeng iki sing teno. Lha ngono jagane terasa seprapat aku. Dadaku mangan iwak terasa kaya kucing. Ados yo ngono. Sabun disenge teno. Lu temenan yo gak bejo aku. Nggo sane cecek dijagani wedi 2 timbo. Semen setengah sak. Dadi aku ngucani cecek ate dicor. Wong bojo wae wong aja ngono ta. Ya iku rasakno. Rasakno apane? Makane wong wedok iku kepengin ditunggoi wong lanang. Aja blarah ae. Apane wong kon tak tunggoki turumu mengkurep. Lah nek wong wedok turu mengkurep iku ya dilumahno lho, Cak. Apane tak lumahno kok disian cecek. Dadi aku malah bengisin mbek cecek. Kaet moro cecek ro topluk aku ngene. Ya Riko kesuwen ancene. Kesuwen apane ya awakmu? Riko wingi ro. Apa? Riko tinggal ndasmu ngelu gak ono sing dikongkon tuku obat. Ya ngongkono ana iwak polo. Alah wong wis bengi tangga-tangga ya padha tutup kabeh. Dura ya 24 jam. Iya tadi aku budal nang tuku Madura. Tuku apa? Tuku obatnya ndas ngelu iku lho. Pela. Pela apa? Beli kita. Apa sih kan mbok guyu iku? Loh, Iku munu cucuk peli kita. Aku gopo karo peli kita. Iku munu jenenge pel
lah sing ngelu tekan peliti. Alah, wong kacek titik wong wedok dikoclok-koclok. Ya gak titik. Wong kacek titik kan? Ya gak titik iku. Pel kita, mbek perli kita lho kacek titik. Ya gak titik iki Surabaya Malang goblok. Wong peliti. Masalah titik wong wedok. Wes, ono. aja rame-rame ae. Wis bucalan pasar, kalau iki ana sedekah bumi melok bancaan. Lah nek wong lanang ngongkon wong wedok nang pasar iku ya ndi duwike. Ya sementara duitmu ta rek. Wis gak ono. Gak burung wong lanang maneh. Ya iyalah kewajibane wong lanang kok. Iya kewajiban njaluk duit. Wong disira duit kene mang. Kawan, Bancaan sedekah bumi ku ya blonjone akeh, Cak. Lah kok riko kek 20.000 lho cukup gawe apa? 20.000 iku akeh. Kon blonjo nang gone tuku duwe kene sing dodol mesti ditampani delok duwe. Iya. Dadi wong ki delok duwe karo barange sing kiwa operasi. Lebono nggo kepek kabeh. Sik ta lah pikiran. Wong lanang muruki wong wedok ngene iku bener ta salah? Sakjane ya salah. Lah kok mbok murukno wong wedok? Seneng kok nek wong wedok dibuhi? Seneng karo ngono kon kate rabi maneh. Ngono ah. Caramu muruki wong wedok kaya ngono iku. Pak. Wong lanang kok muruki wong wedok? Duwe 20.000. Oh nang pasar Krian. Ya. Apa bandeng 15 kilo. Berase 10 kilo. Lengone sablek. Yo gak cukup lah, Cak. Belanja ya cukup lah kuwi. Ya budal. Wong lanang wis gak tau nyambut gawe. Ngekeki wong wedok 20.000. Mbok bandayina dicelatoni. Mas ya wong lanang ya gak nyambut gawe, Cak, rungokno. Wong wedok iku sayang-sayangen, nggo omah ngono lho wis bahagia, Cak. Mbok aja nyayang-nyayang akeh wong nyayang. Lho gak wani ta? Ya gak apa-apa lah wong bojone kok. Meneh nek mari subuh. Alah. Gak wani wong jonet nyaline kecil. Sapucuke kuku ki lho nyaline jonet. Gak ngarawani nyayang mbok ngarepe wong sumengko. Gak bahaya lagi. Wani ta gak? Lho gak wani. Seje ambek Rika. Ngomong sayangan masih nggo ngarepe wong akeh tak sayang temen. Kon kate nyayang aku. Ya iyalah. Aduh deh. Ayo ngomong sakecap sayangen. Ayo. Wanita gak ngomong ngono. Yo aja akeh-akeh to iki. Ngomong. Yo sayangen yo. Mari disayang kaya wong seteruk. Wong Rika iku aja kate dilawan wong aku. Ya kendel, ya wani wong aku iki sembarang wani. Iya nek jonet gak ngarawani. Nyayang-nyayang kok ngarepe wong aku. Uri kabeh ngono. Duit 20.000 oleh rong seropan. Wes kadung kendel. Paindo. Wes ya. Udah gak tutukan lu. Wes aku tanang pasar. Nang pasar. Nah. Wes go omahe, aja Iya. kate nang ndi. Gak. Wah, Go omahe ya. Iya. Engko bae aku gak kuat gawa kok susulen nduk prapatan. duit 20.000 gak kadno. Blonjo akeh, ge sedekah bumi ku blonjo akeh. Iya, iya. Go omahe ya. Heeh, iya. Aja lali, HP ning kok bae aku tilpun. HP kok ndi? Nggo ni sare bantal. Lah, HP ini kalau batal disita Bang Mekar. 3 bulan juga bayar. Cik, kebacute ku lho. Ya wes ndok omahe aja nang ndi ya. Ya, iya. Jengkel aku.
Jangan tak tinggal iku yo eman. Yo gak eman apa-apane yo. Eman bokong. Bokong rong pepel pangkire 12 gantek. Pendino dicratu, ya kecuali awak dhewe anak-anak ngono lah geger karo anak. Wong ya aku ya gak tau nang ndi pendino dicratu, aku lah yang ngersolo sih. Nyambut gawe ya dicratu, gak nyambut gawe ya diurung-urung lajeng. Waalaikumsalam, malah gopo kabeh. Ya apa sih man, aku salam ping telu gak sampe jawab. Iya sepuran Nduk, aduh gak krungu. Loh. Ya apa kabarnya sampean? Alhamdulillah sehat-sehat. Sehat ta? Nduk, kan mang budalku danan ta? Loh, lah kok dalan gendi lo? Loh, lah iki rambutmu kok nayang nih? Loh, kok nayang sih? Ket ben lak rambutku ngene sih, Man. Iya. Ya apa? Lungguh mejane disele wong digawe ke dibalekno. Lho, ala sampean gak tuku maneh? Tuku dhuwit ndi wong disita Bang Mekar ya ta Oh iya lali nih gak sampean Iya. melarat yo. Diampun iku. Gak tau mrene melarat-melarat wong gerah. Lah kok iso tuku meja? Ya meneh ben tak tukokno man ngono lho. Iya. Iya, Man aku suwe yo gak dolen rek. Wah, ono 10 tahun, Nduk. Lah iya. Repot bae penggawean. Iya, penggaweanku akeh, Man. Sik jahit. Jahit. Wah, kejatuh. Wakeh. Meneh paman tak merono tak melo jahitno ya. Kate jahitno apa sampean? Gegere jaran. Loh, Enak kan jejere diselenti pok. Ya. iya. Lah bebek nanti Nang pasar. nang pasar. Iya. Dularen. Kate ono gawene rek. Pas sampean terno lho. Lah pernah bocah dhewe. Lho, aja ngono nek bebek digondol wong ya apa sampean? Digondol ae, mau pencet ta digondol iki. Lah tenan budal dhewe. Ya bapaknya bocah dhewe nang kriyan guna kok. Iya. Aku mang yo liwat pasar man kate rene mang. Mulai pasar. Ah. Iya katene nukokno oleh-oleh sampean ngono ya. Wah. Jenenge aku suwe gak dolen omahe paman. Ada gak perlu kata oleh-oleh dong. Loh, ya sama. Pokoknya kan dolen rene ae paman seneng bisa. Iya men dibae gak ono ya gak nggawa apa-apa aku. Kok tuh kok napa? Lho mang aku kate tak tukono buah senengane sampean. Buah apa? Keres. Keres. Ah itu paman iki manuk perenjak. Sampe lek senengane keres. Iya biyen cilikane saiki wis jauh itu kan buah Iya keres. men gak ono, marang ngono aku nang warung sebelah man. Iya. Tak golekno buah senengane sampean siji-sijine ku yo. Iya. Gak ono pisan. Buah apa? Ciplukan. Ciplukan. Iya paman iki asam urat ah. Iya ya kira aku gak apa-apa. Gak usah gak Man. apa-apa wis. Wis gak usah seperti kon dolen rene, Nduk. Ngono gak apa-apa ya. Pak, Sampean gak welas sampean? Mula sapa? Aku lho ngawelak. Lho ngelak ya tuku kono. Lho, kan mah budal mah gak ngombe. ya apa sih masa ana ponakane medaya ngombe dikongkon tuku dhewe. Sampeyan niku teges ta gak? Lho wong gerang wis teges-teges. Gak enak ngombe lah, Mas. Kene ngombe ya? Iya. Ya wis. Ya wis tak gaweno wedang kopi ya. Mau kopi lo pahit. Kopi pahit. Pahit. Teh. Mau teh yo sepet. Sepet. Susu. Loh, kok ya enak nek susu. Lho iya to ya enak ya susu. Iya. Enak ya. Iya tak gaweno susu. Iya gak enak susu. Iya. Loh, Man, sampeyan sik seneng kan susu senenganku? Oh iya iya. Susu apa? Susu coklat. Ah, pinter. Iya. Loh, Man, aja lali dikek gula. Gak kakekane mes. Loh, kok mes? Enak kan mari ngombe susu mongkok kon. Ya gula. Ya, kan gula. Iya. Loh, iya, Man. Sing anget yo. Iya. Soalnya adem. Sing anget iya. Man. Yang mana pamanku iku wis tuwek tapi yang ngono kocluk. Ya, kocluk aku nanya gendeng. Ngomong apa, Nduk? Apa sih, Man? Penyelana wong girang kecil. Enggak. Ya ngomong. Pamanku ku lho ganteng. Ya ngono ya. Wong orang orang kutuk dari Lho ya. Mlakune wis penceng. Tapi guyonan wis mlakune penceng ngono, humoris. Dondo. Sing Apa sih, penting Mas? masa pencengi. Lho apa? Sing penting kan dongkel. Alah entene pamanku guyonan. Ket biyen ya guyonan. Lho gak enak susu pamanku. Kayaknya susu anget, rasa coklat. Eling favorit gue paman ya. Suwe lo gak dolen rene. Man. Be. Apa? Sepuran sing akeh. Apa man? Susu
metu susune anake sing metu e. Ya apa rek, Paman? Sepurane nduk ya ya. Ya golek-golekno susu nang toko kono, Man. Lah goblok kabeh aku lho. Oh, alah. Loh, dilokno gendeng gak gelem kelakuane kaya ngono. Pamanku. Ganteng tapi titik. Nek bojone wayu suwemek ya, Bu ya. Suwemek bojone. Pamanku kuru kakan dicelatho mek bojone. Man. Paman. Loh. Man. Gaekno susu lho rek, kok gak teko-teko sih. Man. Hah? Tak paranane iki susuku gak dadi iki. Ojo lang di hari kene Mbak. Dolan susu atake. Ning. Apa ditinggal? Janget ya. Assalamualaikum waalaikumsalam. Aku iki lan nemu bengkesan wong isine la iya kotak. Gara perkara. Saya yuk kawan yuk. Aduh wis berat temen iku rek yo. Digawe apa tolong tak yuk kawan yuk. Sampeyan tolong aku, wadah wis jelas iki umure-umure wedok. Ya karo. Mulai. Selamat. Hei sayang, aku kok gak disusul-susul sih sayang? Keturun. Keturun? Ya kan mesti bekasnya bolak-balik lho. Kok iso keturun nih lho? Iya keturun di Cipuran. Aku gak kuat nggawa blonjone tak tinggal di perapatan. Ya 20.000 sama gak kuat. Blonjo akeh hancen. Oh, iya. Mari ngono aku mumet-mumet ndolek minyak goreng gak ono. Gak ono. Gak ono. Nang kriyan gak ono. Gak ono kentekan. Damean gak ono. Gak ono. Budal nang Semarang. Lho. Ono akeh. Adoe sih. Enak merias. Wis ngene ya, iwake gak usah digoreng dipanggang ae ya. Iya panggang. Ndolek minyak goreng bingung aku Iya. ancen. Ana bungkusnya apa iki? Bungkusnya kacang. Lho ya enak. Lah ndi kacange? Tak pangan. Lah kulite lah ndi kulite? Tak pangan pisan. Lho. Menungso ta wedhus? Enak kanyaponi. Oh, ngono. Meneng ayo jalan ayo. Kok ana susu? Mbah. Kan alergi susu sih. Kan mari ngebono sapa? Lebon arek. Mari ngebono sapa kan? Lah itu mang mlebu dhewe. Ana cok kurang ajar kon. Ditinggal wong wedok nang pasar kon ngebono wong wedok. Gak iya mah dilebono Iki dhewe. alergi susu ketoran nek mari ana wong wedok nek. Enggak dilebono dhewe kok. Enggak, gak malah nglebono aku mau. Monggo. Nek kon gak salah wani ngedep wong wedok. Monggo kok gepuk. Wong lanang tambah suwe kok. Aja. Ketangkap basah ini rek.
Wong lanang disabar-sabari wong wedok kok tambah kaya ngono kan, he? Apa sih man? Sampe iku lho tukaran paman. Pamanmu selingkuh. Selingkuh? Iya. Ambek sapa? Bukti nyata yo gak ero wong aku nang pasar. Bukti nyata ono susu. Padahal pamanmu kok alergi susu. Terus? Lah kok ana kotang disengitno nggo mburine. Gak kurang ajar apa pamanmu iku. Kotang? Iya, kurang ajar pamanmu iku. Lho alah, iki lho kotangku. Apa? Iki kotangmu. Iya. Berarti kan gendaan ambek pamanmu. Persibaya melawan Arema. Offset. Sampeyan iku tuwek tak regani ya. Sampeyan iku bebek kok iso sampeyan ngono gak jelas. Ditoto diatur sik. Meneng sik. Yuk. Kurang ajar, Cak. Iya. Saya nyuwun teledong. Iki lho lapai. Kok niku ana bojomu geger iki lho. Ditotone iki. Cak, kurang ajar iku, Cak. Kurang ajar, kurang ajar. Gak terima, Cak. Masih aku gak terima. Aku gak terima, aku, Cak. Ki kok brek kon nggawa lipri iku lho. Sik ditoto. Takonono Gus. Iki apa sih permasalahane opo? Tak tinggal lah pasar, Cak. Tak gendakno mbek ponakku. Cangkeme lho Cak kaya ngono. Jangan bertengkar. Sik tak atur iki ya apa sih kaitane iki? Ngene lho Cak, aku iku mang dolen rene. Ya. Ana paman tok. Lah bebek iki nang pasar. Aku iku mang teko pasar nukono mbokku kotang. Terus kari nang kene. Aku balik arep njopok kotangku. Lah kok dikira gendaan karo paman? Lah kurang ajar sih Cak. Iku mati bae kotange mbokmu. Iya. Lah kon gak ngomong ke Mang. Lah ya malah ngomong sampe Sik. Iki aku wis kadung emosi, Cak iku mah, Cak. Iki sapa sih iki sapa? Iki ponakanku Frida, Cak. Lho, kon Frida biyen, Nduk? Iya Cak. Kon cilikmu biyen tak dusi, Nduk. Kon saiki njaluk didusi meneh. Enggak Cak. Hei. Iki mang salah trimon. Salah Ngene lho, penemu. Iki mono. Peno iki salah tompo. Nah. Ngono lho. Aja sampe peno baleni maneh kaya Ya, Cak, ngene. sepurane, Cak. Aku yo pesen mbek peno. Senajan cajone iki gak nyambut gawe. Nah. Ya apa? Peno kudu respek karo Karo bojo. karo wulane. Menghormati bojo. Oh iya, Cak. Ayo mari ngono, njaluk sepuro. Iya. Sayang sepurane ya, sayang. Iya gak apa-apa wis ledeh kok. Ngono, dadi iki ponakan dhewe. Iya, Wis. iya, wis. Aja ngekeki contoh sing elek. Wong sumengko iku keluargane iku rukun-rukun. Rukun-rukun, iya. Keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Aja dikeki contoh, ayo niru wong sumengko. Lah iki mang ngono sapa? Ana permintaan teko ibu-ibu sing masak ana mburi. Macan, Cak. Cak Gus Kupri, Cak Jonet. Tukang masak minta gendeng Podang kuning. barek gendeng Banyuwangi Pacitan saking Bu Jayati. Waduh iki sambele apa wedhus kon? Tak takoni tibake dicampur remason.
semengko. Ono acara sedekah bumi hiburannya Ludruk kesayangannya masyarakat Jawa Timur. Ludruk